Jangan tak boleh bilang keliling toto. Tapi kok penasaran. Apa tuh di mana? Apa koplak? Plak. Weh, luru apa plak? Luru duit ya? Duit. Ora ono duit nang pinggir jalan ah. Ono atusane biar anyar nang kene iki. Pinggir jalan luru duit. Ono atusan ewu anyar. Kok bisa ngerti ono duit nang kene atusan pinggir jalan iki? Priye mau Dar, kowe iki duit nyong sing buang. Duit kok dibuang? Kok diluru di mana iki priye? Meneng bae Dar. Kowe kuwi yo. Duit tumbal pesugihan. Ah, sebener kowe. Temenan. Ceritane kok ki Dar. Njok dari perintah tak kandhani mana? Iya iya. Apa sih itu? Njok kok nang ngene. Dadi ceritane kok ki Dar. Nyong kuwi wingi nemu duit atusan anyar nang kono. Tak kobali lah. Ya. Lah mung ini Dar. Nyong timpani. Tipe apa? Arep diparani gendruwo. Wah, sebenernya malam juang esuk. Aduh. Lah kuwi duwite mulane tak buang nang kono. Ceritane kok kuwi Dar. Duit kan wis dibuang, napa kok diluru maneh kowe? Kok kiye? Kan wis tak buang. Lah terus aku mikir Dar. Kepriye mengko nek sing nemu kuwi jebule malah anake Nyong. Apa adine Nyong? Apa ora melaske? Ya suka nyempur ada duite kabeh tak cukut. Hah? Tapi wis nono Dar. Lah yo mbuh, ora perlu. Tak lurune jajal mbuan singsal. Pak, Pak. Apa? Dari duitnya diilangan nang kono, kok malah ngelurin nang kono priye? Ah, males Dar nek kono panas, suka lurune kene adem. Iya. Ono. Ini ora bakalan ono lah, mesti gone nang kono. Dar, kok iki Dar. Iki kan duit pesugihan iki Dar. Yo muga-muga bae tah sing nemu udu anake Nyong apa dine Nyong. Tak ikhlaske bae lah nek ana sing nemu yo bejone sing nemu Dar. Malam Jumat esuk diparani gendruwo. Aduh. Lho kuwi si pradute. Nah, bener Dar. Yo duit ki kuwi Nyong nitik bener, duite gambare bener. Iki yo Nyong nitik nemen ki, duite gambare wong loro, sing siji guyu sing siji mesem. Nek telu yo tambahi kowe apa? Ora nanti bener ki duit ki. Iya. Aduh. Kuwi kan duit cenora kowe. Iya ta. Berarti kuwi yo duite melune kowe Dar. Yo sumpah Berarti kowe sing malam Jumat esuk diparani gendruwo Dar. Cukup duite iki. Cukup duitmu, cukup angsungan. Oh, bayar. Cukup Dar, bukan. Dar. Cukup Dar, duitmu Dar. Dar, iya duitnya. Bukan. Ora iso lah. Iki Iki daruku kok.
Ki duit wis melu kowe Dar, asale kowe sing weruh. Lah terus piye nasibku ki yo? Yo terserah, pokoknya kan udah nyong sing kena, pokoknya duitnya kowe ya. Kowe bae sih, Dang. Kowe sing weruh, Ora kowe kayak duit ora ganti. sing weruh kowe Dar. Kowe bae. Wes, kowe bae, ke meneng tak kandhani. Tah, kabeh-kabeh kuwi bisa disarati Dar. Iya, syarat. Men Apa kuwi? men kowe ora dipiloni duit iye mal jemua men kowe ora diparani gendruwo kowe kudu bayar kerinat ya. Lah kena berapa? Mrene Dar jago oh Dar oh kowe kudu bayar kerinah sejumlah duit sing kowe nemu Dar. Aduh lah kowe gelem ora apa kowe suka men diparani gendruwo bae lah ora kerinahnya dibayar mongko duitnya nambah baliaran nyong sing ngalah panora nyong bos sing diparani gendruwo 100 mah ora gelem wes Ki. Tak juga duit po orang mana sih? Tadi temenan wis Der yo cukup belangian oleh duit 100 tambah 100 maning Der cukup ngimpi opo genyong Der cukup tenan duitnya tak tinggal lah wes kowe priye Dar Julit duit nyaine ya. jago dhisik priye dipikir maneh nek kowe maneman duit kiye yo Eman-eman si ora. Duit mumungan dikasih ringi ki timbang nyopangan genderuwo sah. jadi sik kowe ikhlas ya Ikhlas lah timbang parain genderuwo. yo nek kok kuwi nyong bos sing tralah Dar Ya syukur kuat kan. yo Sing tukuannya sih no. kowe iya ora apa-apa nyong sing tralahi malam Jumat esuk nyong sing diparani genderuwo wes dadi itu aman wes berarti nek kok kiye kowe wis sah ki kowe wis mbayar kerinae 100 lah nyong sing tralahi puwo malam Jumat esuk sing diparani genderuwo nyong puwo Iya yo kowe lah wis bayar kredit kok. wes Kowe berarti bae. sah ki yo Sah. ikhlas Ikhlas lah timbang nyoparan genderuwo. ora wis demi kowe nyong kalah wis sah Sah. Syukur balik kuplas simpanan genderuwo. Alhamdulillah aku aman. Pangan tau kayak kuplas.